Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ke channel Gustaj Official. Saya ngonten Turyo Sip kuwi Turyo Jos kuwi nek dadi Gus yang saya hormati Mbah Kiai. Sing penting dukung Mbah Kiai Kapyak. Sing penting nek dadi Gus iki yakin ya. Ya men ben supaya wong sak kabupaten kualat cocote kan nyeni toh. Yang saya hormati sak kabupaten Bantul kualat cocote. Sing penting ya kuwi mau nek dadi Gus ya nyeni. Insyaallah bentuk kualat lambene. Kok iso Gus? Ya iso to wong celukane jenenge asline Gus Taji kok. Ayo kualat lur. Nyritake kualat. Tur yo nek bab kualat ki siku ini. Sing penting nek diceluk Gus kuwi lamarati nek celuk Parapan Malati. Rungokno kupingmu wong Kabupaten Bantul. Tur yo sip kuwi nek dadi Gus. Insyaallah LC langsung kelakep woda nasabe Gus Tajid Gus tenan yo. Beda ro nasibmu nek nasibmu paitan organ tunggal. Jadi ya dadi Gus yo penak banget. Bayarane akeh, hati-hati Gus. Tur yo banyak kejadian di nek tak nyeluk Gus iso kualat tenan ngapusi nek diceluk Parapan iso kualat. Lha ngopo sebabe dekengane Kiai Gedhe. Tur ya iso malati kuwi. Gedhe ngendi? Tuban. Langitan terutama karo Lirboyo Al Falah Peloso tambak beras komplit to dekenganku yakin kuwi insyaallah iso malati tur yo sip dadi Gus iki malati wong pirang-pirang sing lan nyeluk Gus iso jempale ning sorsik ning ngisor trek kuwi tur yo kuwi dadi Gus ki yo bayarane rambeh-mbeh undangan ning Daromot celukane Gus Tajib segoro iso sepuh-sepuh ampun melu-melu mangke ndak jenengan kualat nggih karo Gus sing grasa tur dadi Gus yo penak banget. Aduh, entar ya nek dadi Gus ki ya bengi-bengi ki ya konten ngene iki bayarane tetep mundak larang mundak akeh. Tur ya jangan lupa di subscribe. Sing penting ya nek dadi Gus Tajib Official kuwi ora malati nek Parapan malati tak jamin iso kualat gledek ora percaya jajalan saiki nyeluk iso kualat yakin tenan pusing tur yo nek dekengane Kiai nek Kapyak Lirboyo tambak beras wah jan ngeri Gus Tajib ngeri iso marati sak Bantul hooh tenan wae kuwi tur nek dadi Gus ki ya penak banget to tur ya sip bayarane akeh tur ya nek dadi Gus ki ya sing penting iki diundang Maulid Sinto Durul kan sembangsiku cuma maulid
bukan cuma ada Pak. Sing penting ya kuwi mau. Sing penting nek ning majelisan kuwi kon nyeluk Gus. Dadine cangkeme aman. Terus lah iso kualat. Ayo bener to lek ngomong nek barang siapa nek nyerok palapan itu kualat. Terus ya sip kuwi gawe bab malati cara dene. Nasibe wedhe calone santri kapyak. Bojone lho. Terus ya insyaallah wong sak kabupaten Pleret, Bantul, Kualat. Ya tetap terutama MC Dadut kuwi kualat soale ngenyak para ya cara kuwi kan Gus ayo kuwi iso kualat untung nama Indonesia aja hancur lho guys ndak kuwi kualat nek nyeluk ya tergantung nek dadi Gus ki ya penak banget ya hati-hati ning media iki nek tak posting ya bahaya sih omong sithik ya kena pasal ayat 1 undang-undang Gus malati wong sak kabupaten. Tur ya nek dadi Gus malati sak kabupaten kuwi wis sip kuwi. Ya bayarane gede lah, tur ya lah murah, tur ya larang, sing penting labine karo santri kapyak. Dadine bojoku apal Quran 30 juz 30 juz dadine iso kualat sing nyeluk parapan kuwi lho tur ya nek nyeluk parapan kuwi ya iso kualat tenan yakin aku deloken sisa ra ono bisusken bar kuwi langsung kualat stroke ringan apa meneh kualat ndase ndase sikile ning dhuwur ndase ning ngisor kuwi jangan sampai ning majelis nyeluk jenenge Gus asline aja dijlok parapan soale malati tak omongi cah angele ayo bapak-bapak wong arep tuwa malati tur ya tenan aku lah pusi aku jajalan wae nek arep kualat tur ya nek dadi guru sing ndosa ya penak bayarane akeh sip kuwi tergantung mentik delok wong Blitar oh Gus Tajib oh sapa ya ah pasdo soale piye guys kualat wis tak jamin kualat kuwi ora nyebarke kebencian ora ming cerita apa tak goleke dalil sing medeni barang siapa menghina ulama itu hukumnya malat
golek duit kok urip. Tur ya lumayan dadi Gus. Bayarane tetep sip nyeni. Okah dhewe dadi jos kuwi. Ya tergantung insyaallah wong sak kabupaten terutama kabupaten Jejeran kanggotan kuwi sing iso ngwalati tenan menghina Gus kuwi terus ya jajalan nyeluo lah wong dalan iki do iso insyaallah kuwalat. Nah, kuwalat mengko motore iso tabrakan mak brek. Ah, kuwalat kuwi. Tur yo sip kuwi nek dadi Gus. Tur yo muridé Kiai Maksum aja baing-baing. Malati nggih sepurane. Bab wong Kabupaten Bantul ati-ati malati. Wis kuwi. Tur ya bener didhawuhkan paling ya ilang separo. Apa kualat siji menghina Gus ning pengajian itu hukumnya kualat. Wis tadi ya sip kuwi. Pengajian paling ringan. Ya sak gelemku to wong sing ngomong aku kok. Tur ya bojoku ya pinter ngaji. Quran meneh. Hati-hati le, walat le sepurane. Le Kabupaten Bantul ya ora nyebutke sapa jenenge sing nyebutke wong cilik-cilik misale Ndaton Piungan ha kuwi MC-ne Dandut iso apa kualat soale nek jenenge Gus tenan iki ya iso malati je lah percaya sisa jajalan Mbak Elsi nek ra kualat lambemu tenan lah apa sih aku omong nyoto ya etuk duit tur ya nek dadi Gus ki nek bayarane iki wah tur ya insyaallah karanggayam Bantul kuwi kualat kok sebabe piye Gus menghina pala Gus yo terutama Gus ganteng sing omong toki lho. Tur yo bayarane akeh, tur yo jangan lupa subscribe. Wong Bita insyaallah sak Kabupaten Bantul. Pemudane gambar deras kualat tak kandhani. Delok ento yakin pemudane Gramadras ki kualat. Soale piye? Kok lanjut Gus kualat yakin iki. Titenono pemudane Gramadras. Mbok delok ndae. Cek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.